Durung ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di belakang dereng ketinggalan nggih, sepindah malih nggih untuk ibu bapak yang di belakang, yang di depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur semanuwun, capipun salam kangge masyarakat. Pundi mriki wau? Dong bulu, oh nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu ugi. Niki Bapak Sohibul Aja, acaranipun tasyakuran nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu untuk seluruh sabu yang sudah hadir di sini, matur sembah nuwun. Nggih, kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi ninggal katresna. Ya Budi Wijaya.
ning atiku nalika sliramu aku sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa suwun dina lan wengi muga-muga penenggonmu bali bisa kumpul kaya doing uni ninggal katresnan sampun kabarso. Oke. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Jono. Nggih kula ceng dalu. Adik Dias, Dawit Nggih. Masih remaja, masih imut-imut. Nggih. Sampun ngaturaken tembangipun ninggal katresnan. Nah, nggih alhamdulillah matur sembah nuwun. Dumateng panjenengan Bapak Sogi Dilaja kira Bapak Dasim. Nggih, Bapak Dasim keluarga. Nggih. Ini penopo dalu niki kabare paring panglipur dumateng Bapak Dasim keluarga dalam masyarakat. Nggih. Pundi niku Kedung. Kedung Bulu. Monggo langsung kemawon. Kita kasih kesempatan Bapak Dasim yang mana tadi? Monggo keluarga dari Pak Dasim. Nggih. Kesempatan nggih mboten napa-napa. Monggo Bapak Ibu Saipul Haja menawi ngersakaken lagu. Monggo, minggah. Pripun? Sampun boten. Bapak Dasim kali Bapak Kastono. Bapak Kastono. Nggih. Yang mana? Nggih. Yang mana ini bapaknya? Ayo Bapak. Nggih dalu niki Pak Dasim masih tetangga kali Mbak Nur Fadilah. Mbak Nur. Nggih, nggih Mas. Mas terase sing tahun do wisik nika. Berapa tahun yang lalu niku nate mriki Budi Wijaya. Ten pundi Mas? Nggih ten griyane niki Mbak Nur. Mbak Nur Fadilah. Dalam acara tasakuran kan sami mawon. Kula tasih ali. Nggih kula tasih ali. Monggo niku. Nggih niki yang di belakang. Bapak Dasim. Bapak Dasim. Napa Pak? Yang diminta.
sak senenge sampean. Gitu. Kasih tahu untuk bolo-bolo sabu yang Nggih. nyawer di depan Untuk itu. nggih untuk yang nyawer bolo sabu mohon didengarkan nggih. Untuk sabu-sabuku boleh nyawer tapi di samping. Kula pun dikomplain jauh hari nggih ya. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun sangat Mas. Pripun no? Sabu selalu hadir, selalu mengikuti Budi Wijaya dimanapun berada. Nggih. Untuk bagi yang sudah paham tolong diingatkan teman-temannya itu. Piye Pak? Sampeyan lek komplain, sampeyan tak kon anggap dhewe piye? Oke. Awas meneh hati-hati sampean. Aku eling sampean soalnya, nggih ya. Gitu. Untuk yang nyawer di samping mawon, mau ganteng nggih. Nggih, di samping mawon. Biar suasana di depan itu ketinggalan indah, enggak semrawut. Monggo. Nggih. Bapak Dasim kan disuwun apa no? Gelang alit, Mas. Gelang alit. Gelang alit. Oke. Dan aku lek ngomong ini mau mesti diprotesi arek sabu no, Mas. Nggih, monggo yuk, gelang alit. Nggih, monggo. Asumogo. Bersama Budi Wijaya. Logrok. Ayo Pak Tasik. Yo. Sik. Kan kene lho ben ketok ganteng ya lho Pak Dasim. Sip. Pun siap. Oke. Wis kelakon semene lawase. Iso nyari kekadiane. Koroyo hana besi sire senwat ana watese kopi telung nongko harai nawangi yo mongke donariko asik.
pati. Ayo Pak Dikasih. Matur sembah nuwun. Awa parlan matur sembah nuwun. Yo wes kalandi mati. Saiki sewan-sewangan. Kumpul maneh Pirono dalane hemat Meh naniyo ya senenge ati Katamu rengki nomburi pati matur sembah nuwun sampun. Lho. Ten pundi? Dereng mantun. Pun krasa. Satu lagu wae pun krasa bedreng. Dereng. Nggih kesusu pundi ya? Ten mriki mawon. Ping pisan gak kaya ping pira Mas Jono? Ping pindho. Ping 5 no. Kok maneh? Gila dilu pokoke nang nggih. Oke, masuk. Tanggamu dhewe yo ning. Tanggane dhewe. Pak Dasi monggo kali batur. Nggih. Kali batur. Ser. Nggih boleh juga Bapak Parjo. Sinan kula enten gangsal niki. Ser. Nggih nyuwune niku Mas Jono. Nggih. Merah jambu. Merah jambu. Oke. Ini dari ibu-ibu protes sekawan mawon ning 4 orang mawon yang di atas. Oke. Ini yang di panggung hanya 4 orang. Mangke giliran. Ayo, siapa yang mau turun duluan? Ayo. Setelah satu lagu mangke giliran. Nggih 4 mawon nggih. 4 mawon. Sekawan mawon. Ibu ini ke protes. Lah nggih. Papa tae aja, kabeh-kabeh kok ya. Nggih, mangke saged minggah malih, Bapak. Nggih. Loh, ya kan. Manajemen 4 enggak apa-apa main 4 saja. Tidak boleh ternyata. Boleh. Kemarin boleh, sekarang enggak boleh. Itu keluarga dari Pripun? Nggih, sekawan mawon berarti Mas. Itu keluarga dari Pak Dasim. Mana? Ya. Yang 2 ini. Ya. Oh, niki sing biasa nanggap kula, Mas. Niki sinten sing mboten kenal. Bulan pira yo? Nggih. Oh, tak anteni wong situk iki tok lho. Wong situk iki lho, Duh. Merah jambu. Nggih. Yuk. Diwaya bareng bersama Budi Wijaya iki. Budi Wijaya seneng aku.
yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Digoyang semuanya ya, asoy. Dari rambutku hingga ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu, oh milikmu. Hati dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, iya kamu saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah juga biru. Rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Terima kasih. Iya. Jambu. Siap. Nagani pangudon panjen bapak. Lah. Yasim. Nggih. Sik ta. Sik. Pak, ayo akate modun to. Apa Parjo? Aku gak terima lek sampean modun. Lek sing nduk jero iki gurung sampe entek aku gak terima. Oke, siap, Pak? Siap. Kapan man? Lah nggih kapan maneh. Pokoknya wong sitok iki tok Mas sing tak gondeli. Lina ini tidak. Apa? Sampai pernah di seneni Pak MC. Oke, iki sing nduk jero iki lho lek gantek lho masih to. Cinta merah pokoknya aku. Kita apa? Nggih. Khusus sampean tak turuti iki. Oh, kembang Probolinggo, Mas. Kembang Probolinggo. Nggih. Pokoknya gak ditayup ya, awas lek ditayup.
Royal mawon apa? Nggih, ambek nang ditokno iki wedhuse ya ditaleni no. Kerduse kok nang diseni. Niki dari penggemar setia. Nggih. Ya diminta sanana gampang kiwa. Selalu pakai setahun iki nggenmu tok nah. Tenang Mas Bro. Oke bro, tenang ae bro. Ya tenang Mas Bro. Gak iso lagu iku tetep gak iso di backlist. Gak iso. Iku tunggal nggih. Tembang Probolinggo. Yuk, semoga.
Nggih Mas Jono. Ajur. Ajur. Kapan maneh? Kapan maneh dipel koto? Nggih. Tak golek neh. Menesuk dodol gabah. Menghilang aja nih. Yuk, monggo next selanjutnya. Nggih. Ada yang minta gambang kiwo. Gambang kiwo. Di atas mau tenang boten. Enak nengah loh Mas timbang kiwo Mas. Mau seneni Pak Lurah. Pak Aryono. Niku pleke apa Parjo niku Pak Aryono. Oh nggih ta. Oh. Lho, ngeten iki lho kok sarungan, wedi melorot tahu ngene iki. Oh, aman ta? Aman, Bu? Aman. Gambang kiwa dulu nggih. Mantun dulu. niku tombo kangen. Tombo kangen nggih, Gambang. Yo dikasih. Sanana. Pokoke tenang dulu. Tenang diem sing manis. Padahal lagu niki kula kangen blacklist sehari mawon. Tidak bisa. Bu Ten, bantuan Bu Ten. Ayo. Yo. Ada sana ada. Gambang kiwo. Masuk. Dengan siang dia kerja bareng. Deleu. Kepengin iso bisa urip seneng ngarep-ngarep no bisa urip seneng biar ngriko yo biar ngriko isun emong kadung ambiwo ambiwo senriko iki isun suci
kalbi susun merujuk kondone wangi godene rasa asih suci Garane nyawa yang lancut hatiku langit bumi nyaksini sun lan riko dadi siji wong hantun sayangi yakin riko wong hangi son wasi garane nyawa rohangi gandiko langit bumi nyaksini sun lan riko dadi siji sing ono mati wong seneng iso yakin riko wong hangi son wasi yakin riko wong hangi son wasi Jambang kiwo. Besok datang duduk manis. nggih Mas ya mosaknone Diam-diam pengendangnya awake dhewe Mas Amrip iki. lah nggih Kan kayak plek yo. Iya, we tak layani jambang kiwo. Kalem belum. Oke, pripun Mas bolo sinden minta lilo. minta lilo Bolo sinden. bolo sinden oh nggih semrap wonten bolo sinden Rahasia. oh nggih iku cek melok ae bolo sinden niku nah nggih winginane njaluk iku wong tuwa saiki njaluk lilo Gak usah disebut tapi Mbak Ade ngoten mawon. lho sampean apa Mas Hambrip sampean apa Mas Hambrip ayo ngomong cek tahu nggih Mas wonten Nggih. wonten apa Anoman bom juga Mana bom. nggih pun niku Ya dulu ya mana? Lilo nopo mana dulu? Lilo. pundi Iya. Yo dikasih bolo sinden yang diminta Lilo. Dulu monggo super. Lilo. Ayo Mbak Nur. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinekse lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku
janji Rambo Joko malah memblenjani apa pancen nasibku kudu bisa karo sliramu nanging apa jroning ati nanging aku ora bisa duweni atur-atur lila atiku nanging aku ragu mergo atiku wis kepacotre Dewi Jaya ayo Mbak Nur wis ora kelingan sumpah janji marang aku hasilnya sana lintang rembulan hajarene tresnomu mong kanggo aku sakno wis nganti telati nanging slira ora kirim warna terima kasih saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya sakno ya Pan ora sira kowe teko madone asmara tresnaku kang tulus suci rambok Joko malah mbok bejani apa pancen wis nasib wayahe bisa antara sliramu Allah iya sadyana bojroning ati nanging aku ora bisa ngonceng terima kasih yo lilo atiku lilo dadyan gandeng ku loro nanging aku ragu mergo aku wis kepacut tresno sakno ya Mbak Nur sakno temenan lho Dek ini iki gara-gara kebutuhan kok kencing aku matur suwun Gini, durasi waktu tinggal satu lagu. Makin jumpa di acara Bedayan Serba-Serbi. Yuk, teman terakhir. Ceritane wayang Jawi ing proco ngalengkong dirojo
gawe geger nyawa cinta karo mancan cukup wis dadi awu kopong gedhe jroning raja tak turuti lo lagumu. Ceritane wayang Ramayana negara ngalang Tirta Prabu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si ketek putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih yen Anoman ora dikesih apa serang gereng eyo nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan tamu Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih yen Anoman
kobok kabeh. Cuma lagu. Iki. Nana niku ya Mas. Ati lungguh mriki, rumangsane aku kethek ta. Iya no. Anggit aku anoman be. Jenis kok ini anak bodoh. Yes. Seperti biasa durasi waktu kita bagi. Kita bagi mangke tasih kepengen maling nggih. Dan bedayan serba serbi lebih banyak lagi. Kocone dirimu lebih banyak. Wis ayo nang wis nggih monggo. Iya. Perform terakhir ada padatan. cintamu yang tulus
untukku. Harusnya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna bila tak ada lagi sayangmu yang indah untukku. Harusnya kau tahu betapa hatiku sakit dan ku terluka hingga ku terjatuh, tersiksa batinku. Sudah tak sempurna sakla harapanku, dan lalu kau pergi, kini terbang jauh hilang. Asmara kurang agung denganku, cinta menusuk jantungku dan merusak hidupku. Oh, asmara, mengapa ku padamu sampai kau tak kenal aku, hingga ku terluka. Asmara ini telah menyakitkanku, cinta menusuk jantungku dan merusak hidupku. Oh, asmara ini telah menyakitkanku, cinta menusuk jantungku hingga ku terluka. Woi. Budi Wijaya. Sak, terus